Nyuwun sewu Mbak Rinvi menika asli pundi to kok kula supe rada. Dari Tulungagung. Tulungagung Kota Cete. Heeh. Kota Senterewe. Kota Sentekere. Niki Astabrata cah Senterewe sedaya. Kok ada Mas? Lho, dengan pripun niki wah jan nyenterewe. Wonten sing nabuh senterewe, wonten sing nyeleng. Lho, ini sing nyeleng dhewe. Nyeleng barang. Ana sing ngepang, wis akeh. Ana sing mecut. Nah. Sing mecut. Niku lah sing kipas-kipas niku. Bapakne sing ndi, Mas? Niku lho sing kipas. Lah niku lho. Lah niku pecut. Nah, maksudnya tahu dihukum cambuk. Panjenengan nggih biasane mengisi di acara senderewe ngaten, Mbak? Ya, Senterewe, Kepangan, Kediri juga. Oh, nek tapi Kediri sama Tulungagung itu beda versi ya? Ya, sangat jaranannya beda gagrak. Betul. Nek Senterewe kan jaranannya kecil seperti ini. Ngerti kuwi. Dicekel to. Cekel bareng. Nah, ngono lho. Ini kecil seperti ini ya. Oh iya. Kalau pesan ini bisa langsung hubungi saya. Lha wong Ya promosi bareng lho. wong niki adol sedaya lho, Mbak. Oh, to. Jenengan nek tawa niku berarti nyanyi kanca-kanca. Oke. Nyanyi kula nggih ndelok Kita status. sesama seni tidak tersaing-saingan, Mas. Oh, nggak boleh ya. Jadi kita saling mendukung satu sama lain. Ya, wingi saling delok. mensupport. Wingi ndelok statusnya sing beduk nggih upload caplokan barang lho. Kaya dolanan kenean aku ya. Luar biasa. Iki sing bagian ganong sing mana ini? Loh, niki saged ganong sedaya. Wah, iya toh. Dengan tuh ngawur mawon, foto ngawur, dumuk, plak. Berarti kok kudu dijajal satu-satu. Banget. Penting aja sing nika lho nggih. Sing mana? Masih gamblang aja. Mboten. Nggih. Niki Niku pun paripurna. lho lho. Maksudnya dari dunia jaranan. Niki sesepuh ya. Sesepuh asepe Oh, iki bapak. Nggih. Sampean kok ngono to, Mas? Nggih niku pepunden mriki. Oh, asli dari sini. Asli dari Nganjuk ya. Oh, Jenengan Masya sadurunge Allah. nembang, yalah ayo salam-salam dulu karo iya. para penuntun. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inggih, ngaturaken wilujeng dalu selamat malam kagem warga desa pundi? Dusun Tampang. Dusun Tampang, Wilangan. Wilangan Kabupaten Nganjuk. Masya Allah, ini di rumahnya Bapak Sinten Mas Akbar? Lho mosok durung apal. Aku mengerti. Niki Pak Maryadi no. Pak Karyadi kalian Ibu. Kalih Ibu Raminem. Kalian Ibu Raminem. Ayo. Acaranya sunatan? Lho. Lho. Sunate Pak Maryadi mboten. Niki Bukan, pernikahan. Oh, pernikahan. Mbak Yayu kalian Kopda Imam? Mas Kopda Imam. Oh, ada masnya. Iya, Mas Kopda Imam. Oh iya, pastinya didoakan dulu ya Mas Akbar. Semoga, Mbak. Oke, khususnya untuk kedua mempelai, semoga pernikahannya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberikan momongan yang soleh lan solehah. Amin. Diparingi rezeki turah berkah babrah melimpah. Cek munggah ning Mekah, amin. Madinah. Yen turah meneh kena nggo tuku le. Lemah. Lemah. Sa. Wah. Sawah. Karo sapi perah. Iya. Niki kanca-kanca nggih pun nyicil lho, Mbak. Nyicil napa? Menabung bertanggapan arep rencana nggih tuku lemah kanca-kanca. Wong ngoten, Masya Allah, luar biasa tepuk tangan. Nggih, lemah. Sik to aja tepuk tangan, lemah sak-sak kok Mas Tengguran. Udah saik dareng. Loh, sing penting titik-titik lama-lama kan menjadi bukit toh Mas. Jadi banyak. Sedikit. Ora kita nyicil sak Nah, sik. sak pot Dadi juga sak hektar. apa-apa. Nggih, luar biasa. Luar biasa. Sapa-sapa yang di live streaming. Oh iya, selamat malam Wilujeng dalu fan-nya Astabrata Syuka. Ayo, fan-nya Mbak Rinvi. Langsung akeh fan-nya Mas Akbar. Mboten, kula Oh, niku mboten. napa kula niku namung Mbak, napa Pripun? kerupuk bawang. Loh, artinya Ya nggih di dalam dunia wayang kula niku tesih belajar ngrumaosi tasih kathah kalepatan dan kekurangan. oh lek sampean belajar lah terus wong-wong ki piye, Mas? Duh, maksudnya priye? Maksudnya belajar itu tidak ada hentinya. Oh, Carilah ilmu begitu. walaupun di negeri Cina. Nah, ya ngono ngerti dhewe kok. Sampean suka bahasa Cina? Weh, cekek nglegek
durung tahu belajar aku, Mbak. Iya, padha lek. Oh, padha. Aja lek. Nek Jepang saged, Mbak. Jepang saged. Nggih. Ning yo gur sithik-sithik. Contohnya, ayo contoh. Buku jare sing penabuh kula niku napa to basa Jepange arigato. Arigato. Arigato artinya? Arigato gozaimasu. Artinya apa? Apa ta? Boy mangono. Itu artinya terima kasih. Terima kasih. Wis. Hai. Hai. Artinya? Hai niku glegeken. Mboten hai niku iya. Oh iya. Ya. Oh, berarti lek di Tekoni hai. Sampeyan tadi sudah makan. Hai. Nah, iya artinya. Ngono dadi sithik-sithik isone. Oh, sithik-sithik. Sithik-sithik. Disapa ayo live streaming pastinya diucapkan selamat malam Wilujeng Dalu untuk kamera. teman-temanku. Kameranya yang mana? Kameranya yang di sangat banyak sekali, Masya Allah. Ayo. Selamat menonton. Selamat bermelekan ya. Bermelekan. Bermelekan. Muga-muga ditungakne sing memonitor nunggoni awake dhewe. Nggih, semoga diberikan rezeki yang berkah barokah. Amin. Diberikan kesehatan, panjang umur, diberikan keberkahan. Untuk semuanya yang sudah mendukung Astabrata Suka. Jajal Mbak, mikir dicekel kabeh siden-siden. Jajal sampeyan bengok Astabrata kaya siden-siden sing bengok suka. Ayo. Astabrata suka. Ayo jajal. Engko bar kabeh nembe dijajal siji-siji. Ayo. Bar poso ki tenagane sak pira. Nah, ngono lho. Biasane kan bar poso ki wis makeme wis normal. Iya. Sehat neh ngono ya, Mas. Jajal coba kaya ngapa. Oke. Mic-nya dipegang sendiri-sendiri. Siap? Siap. Astabrata suka. Ayo, siji-siji, Mbak. Kok kene. Ayo. Astabrata suka. Apik. Semangat iki semangat. Kaya kucing gandhi. Iki 9,7. 9,7. 7. Ya. Apik, luar. Saiki sing kedua ya. Kedua. Astabrata suka. Oh iki kalem Mas, iki versi sing alus. Bu guru. Oh niki Bu Guru. Jeno. Wah layakno alus lembah lembut kaya aku ngono ya Mas. Betul, jenengan nggih guru to? Guru. Nggih guru kan. Mboten guru tenan nggih. Kulo to? Nggih guru. Oh guru, alhamdulillah. Guroni cah-cah niku. Iya. Sing kono. Angka 3. Ayo. Nomor 3, oke. Semangate coba Astabrata suka. Oh iki rada anu Mas. Iki ngono lek carane montor iki sing rada magreng ngono kae lho. Magreng wong niki badhe rabi yo an. Oh iki, layakno lagi semangat-semangatnya ngono lho Mas. Semangate wong arep rabi. Ya piro iki nilainya iki umpama anu? Oh lek iki mau urung dinilai. Lek iki sing alus 9,8. 9,8 jejere. Iya. Jejere iki rada greng ngono mang 9,5 Mas. Oh iya. Malah sudah ya. Sudah. Iya. Sama jeneng sing banter apa sing alus? Nggih nonton suasana. Oh nonton suasana. Nomor 4. Nomor 4. Iya. Astabrata suka. Oh iki demenane sampean nek iki. Ngapa? Soalnya alus, kalem, sesuai dengan tema hari ini. Tema hari ini apa? Kan minal aizin wal faizin. Oh ngono. Iya, jadi kita harus yang kalem-kalem. Oh berarti itu menyesuaikan tema. Heeh. Iki 9,9. Jejerene. Jejerene. Lah iki ya Bu Guru iki. Iki Bu Guru? Bu Guru semua. Niku nggih pojokan nggih Bu Guru. Bu Guru Mas? Nggih. Guru napa? BK. Oh, BK. Nggih. Monggo. Astabrata suka. Piye? Iki Bu Guru tenan Mas. Bu Guru tenan. Heeh. Iki sing biasane ning gone anu apa jenenge? Pageran ngono kae lho Mas. Lek nek wong piket guru piket iki wis cocok. Lek iki ya 97. Wah 97. 97. Anu suarane dosa mergo pun anak-anak siji. Wow. Berarti ibarate niku cara gender sangupane saya amba. Nggih. Terus terakhir Astabrata suka. Lah iki ya jelas 10 Mas. Wis renek kualat. Kualat ora 10. Oh, tas minal aizin wal faizin. Lah saiki ngene, Mbak. Pripun? Unjuk kebolehan.
Iya. Pancen sampeyan ini membawa kuda itu tidak ada salahnya. Betul. Karena permintaan tuan rumah, gitu. Bapak Paryadi kalian Ibu Raminem pancen sampeyan niku nembang terus engko bablaske irama jaranan. Oh ngoten. Ayo. Ingkang jaran jenengan? Loh ya saruno. Wong mboten pareng. Masa dalang kon jaran. Kuda-kudaan aku. Kan dalang Gen Z Mas. Anu, saiki ana pamundutan iki mau. Pripun? Iramane sing pantes nggo jaranan. Iki ya ana liwung lali janjine. Oh iki gedrukan kabeh iki. Ninggal katresnan. Nggih. Ngaturke Bapak Lasiman uga hadir di lokasi. Ingkang pundi piyantune Mas? Waduh endi ya mau ya lokasine? Lho sampean dereng kenalan to? Dereng. Anu sik, niki jenengan milih mana di antara tiga itu? Liwung, Ninggal katresnan mawon nggih. lali janjine atau tinggal katresnan? Sik, Mbak. Pripun? Niki dibawani ning ampun sampean ora apa-apa. Oke. Ampun sampean tak golekne masangan. Oke. Sing ngongkon ngendang sapa? Bawa. Bawa ki ora nganggo kendang. Bawa ki ora nganggo kendang. Ayo bawa. Roman belajar roman iki ngopo to? Ayo. Ayo Mas. Bawa ki ora nganggo roman. Ayo bawa dikancani Mbak Rinfi. Nah, iki ngopo? Sepoti Mas, sepotono to Mas. Lha cacah anggar ditawani kancane munggah ngaten dispoti saurane eman-eman tanganku ngono kok. Lah niki suara mempunyai suara emas. Masya Allah. Ini namanya siapa? Kepareng Asmo. Ayo kanggo mik. Ini. Sesuk congkrah engko. Ora. Nggih. Pripun Mbak Rinfi? Iya. Siapa Mas? Siapa Mang? Mbak Rinfi. Oh iya. Namanya siapa? Nama saya rungokne kabeh ya. Iya. Rungokne aja, rungokne. Nama lengkap Mas. Muhammad yo. Ora ya. Kecrek mbokmu engko. Enggak, nggih. Nama saya Encus ngono tok. Oh, Encus. Ya. Nama lengkap. Nama lengkapnya siapa? Nama lengkap Vincentius Aditya Purwo Febianto. Lah kok wangil men to Mas? Angel aku. Wong layakno Encus ngono kae Mang. Oh, ben penak celakane Encus. Oke, berarti kita bersama Mas Encus. Ya. Kenapa tak gandengkan sama ini, Mbak? Kenapa? Ini karena di Nganjuk itu termasuk senior dalam dunia perjalanan. Ya aku. Tuwek wi lho wi. Berarti iki iso ya Mas Gak iso. Kaget. Bawane sembarang, sing penting pelok. Ayo. Oke. Nganggo catetan yo ora apa-apa, digandrung tenan lho. Heeh, digandring Mas. Profesionalitas ora usah wedi ruyangmu. Gak ngerti aku saiki pisan. Oh iya. Lek engkombo. Repekane wis apa apal? Mek Gak apal gelas ya. Lah iya dibukane apa? Mas? Barang penting pelok. Nyidam sari yo kenek, yen tawang yo kenek, duh wong ayu yo kenek. Ya bebas wis. Jak delok gak apa ya? Ya apa-apa. Mangga. Ya. Sembarang ta. Sembarang, heeh. Sakniki. Sesuk wis kukut. Oh, sesuk. Saiki. Ya. Ayo. Pamerno suaramu. Anu ndak lirik ya. Ndak iya. Pangkur ya. Pangkur. Padalang pangkur. Ora apa-apa. Isone kuwi, Pak. Ora apa-apa. Nikar. Heeh. Kocok suruh mroto metu kucingan. Ayo. Mingkar mingkur engu kara. Dicekel tangane. Cekel tangane. Ndak ya aku tak nyekel sik ya. Tak nyekel sik kok tak kei. Jangan mangsat. Iya. Tak sane sik. Kok nek ilang. Akar rono karenan jariku ketititen mardi siwi. Dihidupkan suasana panggung di pangkuno. Aduh weh. Ora apa-apa, ayo di pangku. Kuat gak ya? Kuat. Iya. Ndak isik to.
Anu, iso gak? Gak iso ya wis. Iso. Saya tak benakne sik. Leh mapak-mapak nih. Iya. Los. Wih, iya. Jantra koyo iki. Sinawung resmining kidung. Oh ya sing wedok niki pacare Cus niki nggih status ternyata lelaki sama saja. Gak apa-apa. Anu keweram bae sikilku. Ngene penak ngendeki to. Sinu Karto Mreh ketarto pakartine ngelmu luhur. Mbak Rinvi ditanya itu di atas klip apa? Sing pundi? Mas, Nggih, itu yang di atas klip itu apa? terpal. Ora romantis toh, Mas. Oke. Lintang panjerina. Sineksen lintang laran sampean. Lintang lan rembulan kang madangi ati isun. Lha kula. Wong Banyuwangi iki. Banyuwangi asli. Omahku endi ta? Jenengan nek njaluk apa tak turuti, Mbak? Heeh ta, Mas. Sing penting aja njaluk mudune lintang karo rembulan. Wah. Soalnya bakule gak enek. Rupane kaya takir peluntang ya iso ngono. Ayo terakhir. Kang tumrap ayo. Kang tumrap ing tanah Jawa. Bareng ya terakhir ya. Bareng ya. Agama ayo. Agama ageme aji. Sampun guys, sampun. Sik, ning kene sik. Iki digedrukne sik engko jaranan. Aku tak sing ngendang ae. Lho. Ku nek kisik kadung tak apale komah e. Lek apalan pitung dina pitung bengi lho. Wes. Ya ora apa-apa. Terima kasih ya Mas Njus. Ngono lho carane. Lu ngapalne kuwi 3 dina. Digedruk sik. Gedruk sik engko kedua, lagi jaranan. Oh ngono. Ya. Enggak malah lu ngongkon sih dan pitu ki. Lah ya ngono lho. 50.000 iki. Jan rumaos kula. Ngobar jenenganku anu Mbak. Bar kan nembang gedruk wis jaranan nganggo jaran kuwi to. Nggih. Ngobar kuwi ya iso ngene. Oh iya, engko dijajal ya Mas. Heeh. Kemu wis ngongkon-ngongkon aku saiki aku sing ngongkon. Iya. Oke, semoga Kang Mas. Gedrukne Cus. Ayo, coba celorot. Yo. Hey.
Ayo Le. Ayo Le. Wah, lagi.
Digenepi ngene. Ngombe sih ya, mimik dulu wah luar biasa. Jan tabuhane cah iso pakem. Iya, iya. Ready? Yuk, oke. Sudah ready Mas Cus? Yo. Gula. Kaya ngono. Sok tak tuku aku. Hati-hati, wah iki, yo menggoyang tampang. Ayo, Dase sing ibet tadi. Oh, wis kesel ya. Tepuk tangan. Sini dulu Mbak Rinwi, enggak apa-apa leren dulu sini. Dipegangi mic. Dan top. Iso jungkir ngono piye ya? Gimana komentarnya teman-teman Asla Brata piye? Nah, yo.
Gimana? Saya masak ambekan, Mas. Lah iya no. Aku harus gini boleh enggak? Boleh, Oh, bebas. ben kaya mbak-mbak iki aku sungkan lah Iya bebas. Gimana? Komentar kesan. Aku karo ngene oleh gak? Ayo aja kaya ingkung. Nggih. Gimana? Pak ditabui kanca-kanca Astabrata. Luar biasa. Aku sik pisan mikir lho Mas ditabui enak kaya ngene iki. Lah kayu wis pethuk no. Ning penak iki. Penak iki kae luwes luar biasa iki perfect. Wah. Tepuk tangan to. Tepuk tangan bersama yo. Ora rugi nek ngapalne 3 dina mau. Ngoten. Sing ngendang. Jan luar biasa. Pun semangat to. biasa, Roh, Masya Mbak Allah. Linvi sing jaran sinau ukel. Masya Allah, jan iki ukel senterewe Tulungagung asli. Asli iki. Heeh, tidak ada campuran. Pakeme ngaten iki. Pakemnya begitu. Lah niku dadi posone sing ngendang niku kasil. Oh Masya Allah, luar luar biasa. Astabrata luar biasa. Anu istirahat sih, duduk sih. Oke. Tak selingi sinden yang lainnya. Ya, terima kasih ya Mas Akbar. Ya, buah wilo. Lek sangu apa kuwi juaran, ya, pentulan, gandongan. Lah ya, iki yo permintaan kok, permintaan ya. Sok Ibu Kajat antaraning Pak Paryadi kang sarta Ibu Raminem. Ha ya,